Matur nuwun. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mas Jo Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Alhamdulillah. Sehat nggih Mas nggih? Alhamdulillah pangestunipun sehat. Kok menggah-menggah ngopo? Menggah mudhun dalane glundung ing dhuwur. Beh, dhuwure ra Mas. Nggih to? Nggih. Dhuwure Masyaallah. ra mriku pek weteng ira Mas. Dadi kula nggih rada grayah-grayah. Lah panitia mestine lak ya mengawal jenengan. Mengawal lah kleru kok. Kleru pripun? Munggah king riki sing dibiyak riku. Ayo mbleset to. Salah alamat lek ngoten nggih. Nggih, mula alhamdulillah dagangan luar biasa, Mas. Nggih, desanipun mendak. Hebat, Nggih. mendak nggih. Nggih. Dalu menika mendak dagangan Madiun. Leres. Insyaallah cinatet ngamal jariyahipun. Nggih. Ridho lan hidayah lumeber dumateng warga masyarakat mendak dagangan. Nggih. Insyaallah sedaya pinanggih barokah, barokah, barokah Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Tenan. Nembe sepisan jenengan tindak mriki? Pisan riki kewirangan. Kok kewirangan? Lah piye to rene jujuk jeding lah kok jedinge apik banyune wanyep ciduke ra enek. Sik nuwun sewu jenengan sing kurang maju. Napa, Mas? Kula kalih ibu-ibu waranggana, mbak-mbak niki wae teng mriko. Pancen mboten enten ciduke, mergo enten sowere. Wah, tenan kok Mas. Senajan to ngriki niku pegunungan tapi alhamdulillah Nggih. maju pesat infrastruktur pembangunanipun. Napa-napa? Pembangunanipun. Infra napa? Infrastruktur. Nggih. Panjenengan iki kok dadak ngetes dagelan sing cerdas to Bu. Lah nggih, nggih. Kula niki nek umpama ngomongke babakan maju, luwih maju piyai ngriki lho Mas. Kok saged ngoten? Panjenengan pirsani piyai sakmenten kathahipun sehat sedaya. Nggih. Sehat sedaya. Alhamdulillah. Kuat kabeh. Nggih. Penjan titeni ibu-ibu nunjan pirsani kentole gedhi-gedhi. Sampeyan ngelem apa ngenyek? Lah saking bendina munggah mudhun ngeten Mas. Nggih. Kula alhamdulillah salam hormat kagem beliau Bapak Bupati Madiun. Tepuk tangan masyarakat mendak dagangan untuk beliau Bapak Bupati. Niki lho Mas. Bapak Hari Wuryanto. Ingkang dados kemerenipun untuk daerah-daerah sanesipun ngeten niki. Kok saged? Lah iki biasanipun pejabat-pejabat pemimpin-pemimpin daerah yang dijak blusukan ngeten iki do ora gelem. Nggih. Mula saawang-awangen Nggih. ora mikirke nalika mbiyen isone dadi pejabat, isone dadi pemimpin kuwi saka rakyat. Nggih, Ning leres. do ora gelem. Tapi beliau Bapak Bupati Bapak Haji Heri Wuryanto yang selalu cinta kepada masyarakat, yang diusung dengan masyarakat, yang duduk menjadi pejabat kembali ke masyarakat. Dalu niki sediane guyub kalian masyarakat mendak dagangan Madiun. Nggih, leres nggih. Adatipun pemimpin menika menawi pas nyalonaken ya sregep le blusukan nggih to. Saestu. Bareng wis dadi ngoten iki sok-sok malah Niki. angel dijak Mula yen enek silaturahim. pejabat kok kulite putih niku bahaya. Lah napa? Berarti wong ora seneng metu, ora gelem srawung karo masyarakat, ora gelem biyantu karo masyarakat. Oh, ngoten. Nenek pejabat kok kulite ireng niku perlu diacungi jempol. Heeh. Yang selalu turun ke bawah untuk melihat apresiasi masyarakat, aspirasi masyarakat, menampung keluhan masyarakat, membawa sejahtera masyarakat. Sik pertanyaannya. Nggih, Dadi pejabat sing kulino keliling ngoten niku kulite ireng Mas. Nuwun Panas sewu. terus kok. jenengan iki ora krasa padha karo ngenyek kali Bupati Madiun lho. Lah napa? Panjenengane lek seneng keliling, Nggih. bersilaturahim. Nggih. Tegese madake panjenengane piyayine kulite ireng ngono apa piye? Loh, kulit ireng rapopo ning hatinya bersih. Oh. Tinimbang atine kuwi resik, tinimbang atine ireng ning wikati nggon pakatine elek. Heeh. Luwih becik kulite ireng ning atine resik, Mas. Nggih, Ngono leres, lho. nggih, nggih. Pak Bupati niku bersih dalam kepemimpinannya, bersih dalam mengemban amanahnya. Leres. Kula ngeten iki dipun belan-belani rawuh ping kepengin bales budi kalian masyarakat mendak, Mas. Nggih, leres. Ngoten. Jenengan mriki lak mboten piyambak to?
Nggih kalih Mas kula. Nggih. Nuwun sewu kula niki wau kula simak kula amati kok sing ngendika kok namung jenengan tok. Napa Mas? Niku mung meneng wae. Teng mriki teng panggung niki nggih, dalang yoga sinden sing omongane akeh lak dalang. Nggih. Mula nggih mboten mokal menawi dalang niku ing bab gaji niku akeh dhewe. Kula saged ngukur gandeng sing ngomong kathah lan jenengan. Niki mangke gajine kudune akeh jenengan timbang kakange jenengan. Kowe ora usah samar, wis meneng otok sing penting lunas. Ning ora tek akeh. Apa sing dingendikake Mas Cahyo ki bener. Wong ki nek kakean ngomong mesti biasane entuke akeh. Entuk akeh rezekine kathah. Oh gak sepiro omong ki biasane sithik. Sithik niku kodrate pun ngoten. Wis ngono wae, penak to. Wis tak meneng ya wis. Lho. Lho ra omong blas. Lah ya omong no paling ora. Paling tidak omong sing disampaikan misi visinya itu apa. Oke, ngalih. Lho, wis ning kono wae padha wae. Kok dadak ngongkon ngalih kancane. Mendak. Weh. Mendak menika saged dipun ajeng. Kowe kok urung-urung ngomong mendak iki lho. Mbok yo uluk salam sik, salam hormat bektimu karo masyarakat, mendak dagangan. Kok mendak. Nggih. Wong Jawa ki nggene tata krama. Salam dulu. Orang itu yang beretitut, beretika budaya Jawa itu harus salam dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwalik, sampean iki sing uluk salam sik. Lah sing mirsani sing jawab salam ngono lho. Bocah ki nek nun sewu. Bocah ki nek ora iso duduk dengan sejajar para-para piyai kang minunjul. Nggih ngeten iki, Mas. Nggih, ngisin-ngisini niku Kok salam kok waalaikumsalam, salam dulu itu yang lebih afdal. Ono. Ora tau mondok. Lho, kok ora tau mondok pripun to? Waalaikumsalam. Ngengkel bocah ki. Assalamualaikum dulu kok iso. Kowe tau ngrungokne dawuh yai ora? Pripun? Uluk salam ki hukume apa? Sunah. Lek sing jawab Wajib. sunah karo wajib yang harus didahulukan yang mana? Wajib. Lah iya kok ngengkel. Lho. Sik lek ngono kuwi sampean iki salah kaprah. Walaupun begitu, namun ketika jenengan medayon ning daleme sapa-sapa, kuwi lumrahe mesti salam dhisik yen cara wong Jawa kula nuwun, cara Islam nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nembe masyarakat menjawab Waalaikumsalam. Dadi Ngono. salam Berarti lek uluk salam, wajibe dijawab. Nggih, lek uluk salam, sunah. lek uluk salam niku Wajibe ya dijawab, diwangsuli. Urung mesti. Kok iso? Lah lek pas Jumatan nika, Piye? lek pas imamen nika, nun sewu pas fil alamina innaka khabitu masjid. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan saurine mrene Waalaikumsalam. Oh, sik iki dulurmu iki kocluk. Itu pengecualian, kecuali salat. Nuwun sewu nggih. Ya mau dawuh ra nek kecualian kok. Lah, lek kabeh piyayi lak duwe aturan, duwe pranatan menurut syariat Islam. Lah nggih. Kabeh lek jenenge salat mbuh kuwi jamaah pas Jumaan utawa salat wajib liyane ana musala utawa masjid. Kabeh kudu manut karo instruksine imam. Mergo imam ki nggone ning ngarep dhewe ning mburine ana makmum. Sing jenenge makmum kudu manut karo imam, mergo imam ngarep dhewe. Ngono lho. Berarti ki imam Ngarep dhewe. lek pas salat nika sing ngarep dhewe Imam. urung mesti. Berarti zaman ra tau nglayat sampean. Kok iso? Sing ning mburi dhewe sinten? Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. Mayit. Oh iya. Ayo. Oh iya ya. Sinten sing sadar lek salat ngarep dhewe itu imam? Khusus Lek salat jenazah iku ngarep dhewe ya mayit. Ayo jenazah. Ayo. iya kok sik to alon-alon sik to ora. Lah, kuwi pengecualian selain salat jenazah, sing ngarep dhewe iki jenenge imam. Ngono kuwi. Lah lek sing ngomong sinten? Nggih kula niki sing ngarep dhewe jenenge Pak Dai. Neng ndi-ndi ngarep dhewe iki imam kok Pak Dai piye to? Imame ning mburiku. Lho. Sing ning ngarep ku lho jenenge imam. Pak Dai. Lho. Imame ning mburiku. Aku Imam Khairul burine ngono kuwi. Maksudnya ki nek jamaah ke ning ngarep dhewe imam. Dia kowe ngengkel ngarep dhewe iki nggonku ki Pak Dai kok ngengkel mudin nggonku kok. Imame ning mburiku. Iya, maksudnya Aku Imam Khairul terus Amir. maksudnya ki nggon imaman kae enek nggon makmume. Lah kuwi manut kowe ki jeneng makmum manut nggon barisan. Salat apa pacar baris berang. Lho. Ora dudu barisan kleru yo anak adikmu kuwi. Dadi imam ya, iki imam, iki makmum. Lah makmume ben lurus, kuwi manut karo sop, ngono lho. Batal salat kok mangan sop iki sampeyan. Angel men to iki. Jane bulurah ki apa kleru nyeluk bintang tamu ngono apa?
Wong piyayi mriki niku cerdas sedaya lho. Roro, Kok desa kene iki paling maju. Lah nggih. Kula niku nun sewu, Pak. Nggih, Kalian jenengan to, Nggih. kepengker main wonten ing pendopo Kabupaten Madiun. Leres. Pak Ariwur nggih rawuh. Bapak Bupati Lenggah. Ternyata nun sewu. Pripun? Mendak pada malam hari ini. Pripun? Ini tidak kalah pentas kita di Kabupaten. Kabupaten Nggih, Kerumiyin niku. Carubas. Sebabe. Hebat. Sebabe apa? Main ning jaba dhewe AC iki lah mendak ngene iki. Niki bisa dinamakan bahwasanya masyarakat ini masyarakat yang hebat, perekonomiannya hebat. Dagelan ki rong tau mangan kolak kala jengking ngene iki. Wong ning kene iki hawane trayu anyep padem ngene iki, Mas. Dudu AC lho iki. Kudu AC kok iso. Iki hawane trayu anyep. Tur bersyukur hawa Hebat. anyep iki. Niki mendak ngeten iki lho. Lek mbiyen adene kok Nggih. ning dino pendopo Nggih, hari kabupaten. jadi Nggih. umum. Hari jadi nanggap wayang umum. Nggih, lah nek Mendak niki lho, ngresmekne pos kampling nanggap wayang niki lek ra. Ya omonganmu iki iso. Iki contongmu ya ora kon didi. Kowe ra ngrungokne lek ngomong ket ngarep. Wonten ngajeng Nggih. wau Mas Cahyo sampun Nggih. ngendikan, Bu Lurah sampun pidato, Pak Bupati sudah menyampaikan. Lah kok bengi iki tasakuran ngresmekne pos Yandri ngebleki cengelmu kuwi. Pos yang dudas. Oh iya. Pos kampling. Lagi bae kocluk kabeh cah loro iki bae. Ngarepe benerke malah kaya jejer adoh. wong mendho melu mendho, Mas. Lah Wong iki nek kepengin pinter lenggah karo wong sing luwih pinter. Wong yang kepengin ahli hukum ya lenggah karo wong sing pakar hukum. Wong sing kepengin tahu dengan dasar hukum undang-undang ya lenggah karo sing pakar hukum dengan undang-undang Bapak TNI Polri. Ngono lho. Tak mbok omongi nyapa to? Lah ngapa? Anakku yo tak mbok anakku lho saiki yo tentara yo. Tentara apa? Nomor sisi tentara, nomor loro polisi. Lah paling yo ora dinas. Dinas ngawur iki yo. Ning ndi? Ning dalan ndek iki. Babinsa Kantipmas. Karnaval ndek iki. Karena apa mbok omongke? ngeten lho, jenengan iki wajib memberi apresiasi kepada Bu Lurah Nggih. dan warga masyarakat Mendak. Bu Nur. Biasane niku lak desa niku lak bersih desa, gitu. Ning parandene kersa memperingati HUT RI Nggih. yang ke-80. Ngeten Nggih, niki Pak. Nggih. menggawe jenengan pripun Mas Kluthuk jenengan? Napa niku? HUT RI niku lho ke-80 niku lho. Lah nggih apik niku. Apik piye? Maknane HUT ya apa yen sampean pancen dagelan cerdas? Napa, Pak? HUT. Tulisan niku. Lah ya tulisan kepanjangane HUT iki apa? Tulisannya HUT. Kepanjangane. Kupingmu lho. Tulisannya HUT. HUT. Nek diwaca, HUT HUT itu apa? singkatan Lah, bacaan dari singkatan itu apa? HUT. Artinya. HUT. Loh, lah iya HUT itu apa? Tulisannya budek aja nih iki. Kepanjangannya apa? HUT. Sik to. Bocah nek pekok neh yo ngene iki. Wong jenenge kuwi Sambal Warsa. 17 Ya, ya Agustus. kenyeh. Itu hari kemerdekaan. Kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, ini yang rawuh pahlawan-pahlawan semua. Kowe ro pahlawan kowe. Apa? Pahlawan ro. Sampean? Nah, kowe ora paham kowe. Ora iso kowe. Mboten. Mburi. Nah, ngono sing apik. Wong Dadi sing pingin. ra iso Kamu mburi. harus cerdas. Sedaya menika lesung jumengkul. Nah, Bang. Sik to, lah kuwi kok nang mburi wi ngopo wi kluthuk iki lho? Iso ora? Mboten saged. Pahlawan apa arti dari pahlawan? Mboten ngertos. Ora iso kok nang ngarep. Kedae. Mburi. Hmm. Wong iki kudu cerdas sembarang iki penting. Kok nang mburi neh piye to, Duk? Lah sampe yo ning burinya apa? Aku yo ora iso. Pah ngene kok arepe urip ning kene to sampean iki kok iso. Pahlawan. Pahlawan itu apa? Ojo ngisi-ngisini lho. Bu Nur itu juga pahlawan wanita. Betul. Wanita adalah tiang negara. Ya, wong lanang kuwi tiang jaler. Lho apa kok iso? Wong lanang ki yo tiang jaler ning ndi basane ngono kuwi. Loro. Loro. Pak Bupati ruwemen nek awakmu tak larani no ruwemen. Pancen niate rene iki mirsani aku mbok plosoro kuwi ya. Pahlawan itu dari dua kata Pak saya. Nggih. Napa? Pahla itu pahala, wan itu pelaku. Jadi, sosok seseorang yang melakukan sesuatu
tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih untuk mendapatkan sebuah pahala. Itu yang bisa dinamakan pahlawan. Masya Allah, bocah iso pinter tenan. Masuk ki apik. Lek anu nun sewu. Dadi lek Jadi wan pahlawan itu pelaku. Nggih. Pahala itu pahala. Oh. Dadi kabeh apa wae, sapa wae sing nglakoni tanpa tendensi, tanpa pamrih, itu pahlawan. Oh, ngoten. Dadi lek nek wane artine Pelaku. pelaku. Lek enek kata-kata jutawan. Juta ki nominal, duit. Nggih. Wan tu pelaku. Dadi sapa wae sing duwe duit akeh, iku bisa dinamakan jutawan. Lek enek tembung wartawan. Warta ki warta, Berita. berita. Wan tu pelaku. Dadi sapa wae sing golek berita, itu bisa dinamakan wartawan. Lek enek tembung Taiwan. Taiwan. Taiwan itu apa? Padha enek wane kok iso. Wan tu pelaku. Pelaku. Nah, terus yo. Ngarepe kuwi ya kuwi Ya kuwi apa? Lah nek dermawan ki apa? Darma. Darma. Dadi sapa wae sing darma, seneng darma, Sedekah. sedekah kuwi dermawan. Budayawan. Wong sing seneng budaya, lestarikan budaya itu budayawan. Bangsawan. Bangsa ki sing tresna karo bangsa, sing seneng mengeksplor apa yang menjadi bangsa itu bisa dinamakan bangsawan. Lah saiki pitakone Mas Cahyo kuwi Taiwan. Ngarep ki pelaku, ngarep wan ki pelaku, lah ngarep ki tai itu adalah pupuk organik. Dadi sapa wae sing pengepul pupuk organik kuwi Taiwan. Iya. Lah nek bakwan. Nah, bakwan ki wong wedok, wan ki pelaku dadi sing gawe bakwan ki wong wedok-wedok. Loh, lah nek wong lanang cilot. Tak tunggu tenan nek kok iso. Cilot. Mangsamu. Ayo. Acarane napa niki? Acarane pengetar genah no. Nggih. 17 Agustus itu hari apa harus diingat? Kemerdekaan Republik Indonesia. Memperingati hari 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. Tanggal-tanggal kenegaraan apa niki? Nggih. Hari-hari besar nasional. Nggih, sik lahirnya Pancasila tanggal berapa bulan berapa? Iki. Lahirnya Pancasila. Niki nun sewu. Kula ndek ngene ora iso mergo aku ora jagong. Ngapa kok dadak jagong barang ki lho kok iso? Lho lek pas Ayo jelas toh kan 17 Agustus memperingati hari kemerdekaan RI. 18 Agustus terbentuknya Undang-Undang Dasar 1445. sing ditekok napa? Lahirnya Pancasila. Lahirnya Pancasila menika tanggal 1 Juni. Loh, Tahun Tahun 1945. Dadi lahirnya luwih dhisik timbang kemerdekaan ya Itu Pancasila. betul. Oh. Jadi lahir dulu baru merdeka. Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda niku nun sewu. Aku pasti kira teko. 28 Oktober. Tahun? Sumpah Pemuda tahun 1945 juga. Salah. 1928. Nah, sampean ngerancang iki tahun 45, Pak. Oh. Pengesane tahun niku. Malah keri piye ngrancange? Malah wong kuwi Sumpah Pemuda 1928. Terus kemerdekaan 45. Tegese dhisik Sumpah Pemuda sik. Ngrancange tahun 45, tapi waktu kuwi dikirim ning gone tahun 28. Oh iya. Kemerdekaan NKRI tanggal berapa? Ya wis padha kuwi mau lho. Piro? 17 Agustus. Salah. Tahun pinten? 16 Agustus. Lah kok iso? Enek lagune. Pripun? 16 Agustus tahun 45. Ngono kae. Terus? Besoknya hari kemerdekaan kita. Lah ngono kuwi besoknya 17 Agustus. Salah. Kok Sing salah? iki 18 Agustus. Kok iso? 18 Agustus tahun 45. Terus? Diingi hari kemerdekaan kita. wong loro ki ora beredukasi to. Ora oleh, Mas. Jenengan kita tak nggih anu pengumuman lho, Mas. Nggih. Ini di hadapan beliau-beliau yang berkompeten, beliau-beliau yang pinunjul. Lah kok tekok ming kaya ngono ki kepiye coba? Samen bangsa Indonesia Loh bisa. pernah baris berbaris? Bisa. Perhatikan aba-aba dari saya. Siap. Perhatian. Siap, Bro. Madhep rono. Oke. Nggih, madhep rono. Nggih. Samen tenang sik. Nggih. Samen tenang sik. Ayo. Kowe ki kok lulak-luluk ni nyapa to? Dagelan ki sing fokus ngono lho. Mas Fridik sik. Dagelan koyo kakek ngombe pil cengoh ngono. Ora. Siap, Bro. Hormat, Bro. Tegak, Bro. Istirahat di tempat, Bro. Pinter, ganti Mas Kluduk. Ayo. Ora mbok siapne sik neh lho. Ben ngono ae sik engko. Ayo Ayo. anyang-anyangen lho kuwi. Siap Mas Kluduk? Nggih, Pak. Nggih. Siap. Gerak. Halus cepet. Oh!
Gro. Apa iki? Sampean kilo digatekne adine digatekne Aku konsentrasi penuh. Ono Serius. Jadi generasi pemuda bangsa yang hebat itu piye? Nggih. Mas Kritik siap yo. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Hadap kanan, gerak. Ya. Hadap kiri, gerak. Cetha kaya ngene ae. Hidra di tempat, gerak. Lah. Mas Kluduk. Nggih. Siap? Siap. Jelas? Jelas. Oke. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Haljudul. Gerak. Kok tolah-tolah iki piye to? Lah kono kaya. Ora kena kanggo panutan kok kuwi. Komandane keleleken gendera. Ora guyon wae. Apa ini kok komandan lulu? Aja nyalake wong iki. Ora salahne piye kene kowe penak jelas. Bareng aku siap blak hormat blak. Lulu. Ada unsur kecapean tuh pasti. Ngono lho. Kan yo didelok to, kudune didelok. Lagu-lagu nasional kan penyanyi paham to? Nggih. Na ne no. Apa itu? Hari Merdeka 17 Agustus. Neno lelo lelo. Halo Bandung. Lu penak. Nano nane. Sorak-sorak bergembira. Ayo awakmu jajal. Jajal. 17 Agustus. Kosek. Kosok. Ayo kono jajal maju. Maju sik. Nah kono. Nane nen Gugur bunga. nah, pinter. Lagi apa? Nen Kuwi penyanyine klelep. ya bleset meneh. Ya tunggale iki mau kok iso. Ayo, oke. Mulai kang lenggahe bulurah, Mas. Bulurah Nggih. menika. Insyaallah mendak nika masyarakatipun sayuk sayek saeka kati Amin. guyub rukun lan kompak. Nggih. Niki katitik dalu menika sedaya sami lenggah mengeti tasakuran HUT RI yang ke-80. Nggih. Insyaallah bulurah anggenipun lenggah semakin terarah dan amanah. Amin. Masyarakatipun selalu mendukung apa yang menjadi program-program desa mendak Leres. supaya nanti kemakmuran dan kesejahteraan tercover dan tercakup semuanya. Amin. Leres. Panjenenganipun rumiyin melak ngasta wonten ing dosen. Alhamdulillah. Mila nggih gelaripun MPD Alhamdulillah nggih. ning demi untuk mengabdi kepada warga masyarakat Mendak. PNS-ipun dosenipun dipun kiwakaken rumiyin, cuti rumiyin untuk mengabdikan diri dan membahagiakan warga masyarakat Mendak. Isih kajon dosen timbangane lurah. Ning mboten menggalih ngoten niku, butuhe Bu Lurah golek barokah. Mula niki satu-satunya lurah atau pimpinan desa wanita yang mendapatkan satu penghargaan langsung dari pusat Jakarta. Nggih. Mula Bu Lurah ini Nggih. mendapatkan piala-piala penghargaan Piagam. kathah sanget, Nggih, Mas. leres. Nggih. Iki mula dicontoh, seorang wanita harus seperti itu, Mas. Ya pancen biyen karo aku suwi. Loh. Kalau aku suwi piye to? Bu Lurah itu lho, Bu Nur lho. Wis to, menengo ae kowe iki. Loh, kok menengah pripun jajal? Biyen karo aku ya wis lumayan suwi. Loh, kowe ora aneh-aneh lho. Mantanku biyen. Loh. Ya ampun mantanmu. Rupamu kaya gemuk ngono kuwi. Lah wong Bu Lurah cantike kaya ngoten kok iso. Wong ki nun sewu lho. Nggih. Wingko katon kencana. Terus Wong ki aja ndelok elekku. Samu barang ki yen tresno, eleke ketok ayu, eleke ketok ganteng. loh. Lah kok gak nyambung sama Bu Lurah? Beda keyakinan. Ya harusnya di salah satu dikalahkan. Dudu agama. Lah terus Aku yakin karo Bu Lurah ora yakin karo aku. lah ya ora yakin mosok entuk blekok kaya ngene iki. Lah iya ngate Bu Lurah ki magister lho pendidikan. Mosok gore entuk wong sing lambene kaya knalpot ya ora mungkin. Ha iki. Sing lambene kenal sapa wong sing Ngeten Mas. Abdal ya, Pak. Nggih, gandeng panjenenganipun Bapak Bupati pun lenggah tur nalika sonten dereng paring dawuh. Mila kula mewakili warga masyarakat Mendak dagangan Bapak dumateng Bapak Hari Wuryanto ya katuran pinarak wonten pepanggungan paring dawuh kangge nentremaken penggalihipun warga masyarakat ing Mendak yang tercinta. Monggo Pak. Monggo panas-panas mlaku ya. Madiun Ciamis ya diaturake ngurmati Bapak Bupati kita Bapak Hari Wuryanto. Mangga. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun.
Surabaya kekeh Musine Madiun Ciamis Janji rukun harmonis Panas paku orang gawa payung sandale diseret jambaan jenengnya Surabaya kekeh mesine Madiun Ciamis Alhamdulillah. Assalamualaikum sugeng dalu Pak Bupati. Waalaikumsalam. Pak Haji Wur, sembah nuwun panjenengan kok nggih kersa tindak wonten mriki. Badhe ti siapne duren ngendikanipun Pak saya, Pak. Ning nggih alhamdulillah, alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan rawuhipun Pak Bupati wonten ing Mendak Dagangan, Nggih. insyaallah akan lebih menguatkan pembangunan infrastruktur wonten ing desa. Alon-alon. Apa, Pak? Mudah-mudahan piye? Alon-alon ya. Bisa menguatkan Pembangunan infrastruktur. Marai late kelelungan lulup mau. Menguatkan pembangunan wonten ing Mendak, Pak. Alhamdulillah. Serasa datang ngomong infrastruktur. Jane yo iso aku yo ben ketok lucu. Alah. Monggo paring dawuh Bapak Bupati nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah mabadu. Para sepuh, bini sepuh, ingkang kula hormati, para pimpinan dewan dan anggota dewan perwakilan rakyat daerah Kabupaten Madiun ingkang rawuh. Niki ngestreni anggenipun kagungan kersa Bu Lurah. Alhamdulillah. Amargi Pak Lurah nggih anggota dewan. Amin amin amin. Para pimpinan OPD alhamdulillah niki nggih rawuh sedaya. Alhamdulillah. Forkopimca komplit nggih, Pak. Forkopimca Nggih. komplit, masyarakat Mendak lan sekitaripun sedaya. Sepindah monggo muji syukur dumateng ngarsanipun Allah taala alhamdulillah paringi sehat. Amin. Saged nderek mangayu bagya anggenipun kagungan kersa Bu Lurah Mendak mengeti peringatan HUT kemerdekaan RI yang ke-80. Mugi-mugi diparingi barokah sedayanipun. Amin amin. Amin. Salawat dan salam kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW ingkang tansah kita atur sapatipun mangke wonten ing yaumil kiamah. Amin. Amin. Sepindah secara pribadi lan pemerintah Kabupaten Madiun menyampaikan terima kasih kepada pemerintahan Desa Mendak ingkang sampun ngawontenaken kegiatan HUT kemerdekaan RI yang ke-80 kanthi gelar Ringgit Purwo nggih melestarikan budaya dan wujud syukur dumateng para pendahulu pendiri Republik niki Pak Cahyo. Inggih. Insya Allah kanthi syukur, insya Allah nikmatipun badhe dipun tambahi. Amin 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 Kan amin. kita niku kantun napa niku mensyukuri, menikmati, mboten berjuang, mboten berkorban. Nggih. Pramila nika monggo kita sami-sami syukuri insya Allah kanthi napa nggih kita kedah guyub rukun supados masyarakatipun saged makmur. Amin Amin. amin amin amin. Terus ngaten ingkang dalem suwun pokokipun warga Mendak monggo sedaya kita wujudkan keluarga yang tetap guyub rukun kagem bangun Kabupaten Madiun supaya Kabupaten Madiun tetap bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun. Nggih. Ah, Ngaten nggih. mawon, Pak. Nggih. Dalem. Kali anu Pak usul Pak. Nikawa kula pas liwat lampune kirang Pak. Ditambahi lampu penerangan nggih dalan Gunung Mudun nikawa Pak. Alhamdulillah. Nggih.
niki sampun dimulai pelebaran jalan. Alhamdulillah nggih. Nggih, mudah-mudahan mangke insyaallah sampai ke Watu Rumpuk sudah agak lebar. Niki wau nek miyos mriki tasih licin amargi kalau mau Jawa Nggih. nanti tahun depan sudah Alhamdulillah. Amin. nek Ya Rabbal sampun Alamin. tadosanipun listrike mangke dipun tambahi malih. Amin, Bu Lurah. Niki wonten- Alhamdulillah. Nggih. Wong napa kan Pak Purwadi kan anggota Dewan. Dewan. Leres. Ingkang sing anu nggih beliaunya menika. Iya. Ah nggih coronge nggih beliau Lah niki. yen Pak Purwadi lak lenggah dados lurah. Nggih. Lajeng majeng wonten ing anggota dewan sakmenika 2 periode ingkang nerusaken keng garwa. Kalih usul Pak Bupati. Menika pos kapling wayahe ngecat enggal ning. Kowe iki nyapa? Wong sak pos kampling diusulne ning bupati lho. Ngurusi cat barang iki. Mangsane. Pak Bupati iki ngurusi infrastruktur. Ya, alhamdulillah ini untuk Kabupaten Madiun kan sudah terang benderang. Nggih, Pak. Tinggal beberapa saja, insya Allah ke depan akan kita lanjutkan. Jadi kita sudah hampir 7.500 titik lampu sudah kita pasang. Dados panjenengan nek keliling Madiun mboten cah kawatos. Nggih. Sampun terang benderang. Niki Amin. luar biasa hasil karya dari masyarakat Kabupaten Madiun. Amin, Nggih. amin, amin, amin. Alhamdulillah, monggo pembangunan kita wujudkan bersama-sama, kita dukung bersama-sama. Lampu yang sudah ada ini kita rawat bersama-sama. Dalam daerah titip supados lampunya bisa nyala terus. Amin. Amin, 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 Ora amin. kaya nggone kluthuk kuwi. Pasangannya ilang, pasarannya ilang. Ngono. Nggih. Kaya sing nyolongi aku kaya. Monggo Pak. Nggih. Badhe caos tali asih kagem masyarakat Mendak nderekaken Bapak. Monggo. Nggih. Nggih. Caping gunung menapa? Nggih, apalnya namung caping gunung Nggih. iki. Wah, mboten nggih. Wingi nggih lali janjine terus Madiun maju bangun nggih apal nggih. Ning gandeng menika pengetan HUTRI medinipun magepokan kalian pahlawan ingkang berjuang. Mila nggih bab perjuangan nggih niku wau caping gunung leres Bapak. Nggih. Nggih dalam nyuwun dateng mendak mundut sayur, sayure kagem bocah-bocah. Cakep. Nek masyarakat mendak niku pandai bersyukur, insya Allah rezekine barokah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Nggih. Penting barokah sedaya ngeten nggih. Amin, amin. Kembang melati kembange nongo. Apa kowe? Mugi-mugi engko Pak Bupati iso ninggali pira-pira ngono. Bae iki ben taun ditanggap karo Pak Bupati sik ora trima lho. Jangan berpikir asumsi. Lah kuwi ninggali ki mau? bahasa apa ninggali kuwi ora kok kudu materi, Mas. Nggih. Wong ki nek tresno ninggali donga kuwi luwih awet ini. Aku iso maca wajahmu wis kaya kotak amal lah wisan kan mau. Nggih. Ayo ora masalah, yo kok kono yo mintuk dum-duman ae. Nggih. Dek zaman berjuang Yor kelingan dalam pesen datang masyarakat napa niku mendak niki kan ingkang berjuang sampun kita pengeti Nggih. berjuang korban
darah dan korban nyawa. Leres, Bapak. Tapi kita kantun napa niku mensyukuri, menikmati untuk bisa melaksanakan membangun desa Mendak. Mudah-mudahan kanthi guyub rukunipun panjenengan sedaya insyaallah saged bangun desa Mendak ingkang sae. Amin ya rabbal Nek alamin. mboten rukun niku soalé mboten penak. Ngoten nggih. Leres. Ya, jadi mungkin misalkan aja badhe medal ngoten niku nggih mboten sekeca. Nek mboten rukun, nek rukun insyaallah sekeca. Ngoten nggih. Soker bisa nyawa. Dangdutnya no. Ya. Mbak Elisa jumeneng dangdut Mbak ngancani Bapak Bupati nembang sesarengan. Monggo tembang sesarengan Bapak Hariwur. Bapak. Nggih wonten. Ngapunten Mbak Nggih. Elisa. Niki panjenengan kan nembe tindak Mendak sepindah niki. Leres, Pak. Nggih. Leres napa leres? Iya, iya. Betul, leres. Iya. Ingkang tembungipun niku ingkang bener leres. Nggih. Betul. Leres ki. Leres. Betul, Pak. Baru saya pindah menika. Betul, Pun betul. langsung nembang mawon timbang mungkin butrek mikir omongane niki, Pak. Wonten niki kersane Mbak Elisa mengke Nggih. saged ngendos Patu Rumpuk. Ngaten. Oh iya, Patu nggih. Rumpuk. Watu rumpuk. Niki nggih Rumpuk. napa niku tempat wisata yang luar Destinasi biasa. wisata. Ya. Terus saged mangke kagem rekreasi, Nggih. saged untuk beristirahat, Nggih. untuk mengenang masa-masa lalu gitu ya. Nanti Oke. bisa di samping bisa melihat kota Madiun di malam hari. Wah, Niku bagus. saged saking Patu Rumpuk. Wah. Dadi ndelok kon dhuwur ngono, Nduk. Oh, sakit. Watu Tinggal rumpuk. ketok bintang-bintang gitu. Iya, Tapi dan- di bawah gitu. Iso dadi kowe nek pas pegel karo bojomu nek glundungke sak wayah-wayah penak. Ya aja no. Nggih. Nggih, watu Awak. rumpuk ya. Nggih. Nggih, monggo Tempat wisata Patu didatangi. Rumpuk. Nggih. Buahnya juga duriannya luar biasa. Pramila monggo mangke rencang-rencang konco-konco sederek-sederek. Ya, yang mau rekreasi Bos, di daerah Madiun bisa naik saya dikit di Ya. Watu Rumpuk bisa menikmati durian. Nggih. Duren. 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 Cek. Ngeten nggih. Mugi-mugi Patu Rumpuk tambah Rame rame, Rame. moncer. dikunjungi. Amin, amin, amin. Nggih. Viral. Tambah viral. Nggih. Napa melih dalu niki nanggap wayang ngoten nggih. Nang- Nggih. Nggih.
Wira mulih wayangane seminggu ping pindho. Wah, jos. Wong sing demit-demit awan mau sami ndongakne lho. Ampun kuku demit, Pak. Saiki demit ae ndongakne napa Kuwi padune. Lah pancen sing niki sing ngongkon nggih mbahe demit niki. Lah kuwi gendruwone tok ae. Soker bisa. Nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita yang sangat berbudaya. Niki anu kersane Medion tambah bangun Nggih. maju. Maju bangun. Nggih. Bu, nggih siap. Monggo Bapak. Lho bebas jenengan badhe nyanyi sak album Los niki lho. Kowe ora ngawur. Bapak ki nalika dulu belum menjabat, sampean karo aku Mas Cahyo selalu diindit digendong lho. Ya Nggih. Kok iso? Mbak Elisa nggih nate sowan to teng Doko riyen Nate, nggih nate nggih pas hari jadi menika nggih monggo nggih. Ning niki Pak Bupati niki tiyang kalih niki asmane panjenengan le nyebut mesti kleru terus. Sapa asmane jajal? Pak Harimur. Heh? Pak Harimur. Lah Pak Hariwur ora mur. Asmane Pak Haji Hariwuryanto. Lah iya, Kok mur sing muni mur sinten? awakmu? Salah kuwi. Loh, lah iya sing salah ki awakmu. Kowe Lah, muni piye mau? Sing bener napa? Hariwur, Lah kula muni piye? Harimur. Salah. Kowe tau ngemut mercon bledos ning cangkem ta? Emosi lah. Lho dibenerke kok malah ngeyel ora. Terus ngendikane Pak Bupati ngandani demit ki lho percaya kok. Nggih. Pak Hari. Monggo Medion maju bangun ya sa diaturake. Kados. Pur, yuk. Terus pantang mundur, Medion maju bangun, Medion maju bangun, Medion maju bangun. Masyarakat Medion sayur membangun sukses program pembangunan pancen nyoto Medion membangun pancen nyoto Medion membangun ayo adil makmur berdasar Pancasila maju terus pantang mundur Medion maju bangun Medion maju bangun Medion Luar biasa. Mugi kepranan yang penggalih matur suwun mugi-mugi sukses acaranipun. Amin. Kades sukses desanipun. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan Subhanallah Pak Bapak. Bupati. Pak Bupati sehat selalu. Alhamdulillah. Nggih.
Nggih. Lho dicontoh. Mas Kluthuk wis salaman karo Pak Bupati. Om. Sampun anu Pak ngapunten telat Pak niki. Pak jan ngono kok ngaku anak iki kepiye. Ngapunten nggih Bapak. Diderekke pake kalau lah. Mesti bapake arepe tindak ora diderekke apa piye ngono. Bojo kene ndi ra tak tutne kok nyambut ya. Ya ora kok kudu bojomu kok iso. Nggih. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Dawuh. Wah, iki tuh. Selamat malam sugeng dalu sedaya mawon. Sekira Warga wonten mendak dagangan. Sekira. Mendak alon toto lenggahiro. Kira muda iki omongane tunggal Wis sing apik iki urip rada suwi ning Jawa no ngapa to? Masa anakmu ora iso ketularan karo mbak-mbak sinden ini. Ya ketularan tapi nganu kumatan. Kumat meneh gitu. Nggih. Ya ning dialuske sithik Kumat piye? paling ora nah. Kumat meneh. Kaya wong pilek gitu loh. Pilek gundelmu. Ora, awake dhewe kudu bangga lho. Mbak Elisa kan bukan orang Jawa aslinya. Namun kersa sinau basa Jawa, aja dipaido wis bene apik ngono kuwi. Gitu lho. Jajal Mbak Elisa ngucapke selamat sukses HUT RI untuk warga masyarakat Mendak. Ane aku lah wis ngarep karo Nggih. Mas Nggih. Kluthuk. Nggih basa Jawa kuduan. Ayo. Nggih kula ngucapaken selamat lan sukses katur masyarakat Katur. kator. Kluthuk ki lho ngatur. Katur. Lah sing katur kuwi dak ya anakku. Katur. Katur. Nah. Masyarakat warga wonten mendak menika kula dongakaken menapa kemawon pangajeng-ajeng panjenengan sedaya saged kasembadan. Kula dongane napa? Pangajeng-ajeng panjenengan sedaya saged kasembadan. Kula dongane Pangajeng-ajeng pangarep-arep. Nggih. Sing bener niku pengajeng-ajeng. Nggih. Wonten ing sak ngajengipun ngono ya kenek to pangajeng-ajeng iki kepiye? Nggih, Ilatmu lho. wonten sangajengipun. Nah, ngono. Pekenan gangsal ngono kae. Ngono, tak dongakno muga-muga panjang yuswa sedaya, pinaringan sehat, pinaringan rejeki ingkang lumintu. Ngono wis. Ambal warsa ya, Mbak. Iki. Ambal warsa Terus. hut niku basa Jawane napa? hut. Dinten Hut iki ambal warsa iki lho. Dinten ambal warsa. Kamardikan. Hari ulang tahun. Nggih. Kamardikan Republik Indonesia Nah. kaping lowong dawasa. Dosa. Wong dosa. Nggih. Lowong dosa. Ilatmu dandakno sik, Nduk. Nggih. Iki ketoke kok ora pas ki lho. Merdeka tanggal pinten bulan berapa? Nggih basa Jawa. Kaping 8 dosa. Nggih. Dosa. Merdeka tanggal 17 dosa. Agustus setunggal ewu gangsal. Agustus patang dosa gangsal. Kowe iki jane iki tanggal apa utang mekar iki jane. Awes langsung 17 Agustus ngono wae Yo, kok dadak. 17 Agustus Nah, tahun 1945. Nah. Ya, merdeka. Sikap. Aja dul-dul. Kenapa? Kelekmu rumbok kerok lho. Iku gak weru Bulurah bunur. Nggih. Bunur. Nggih, panjenengan menika pahlawan bungsu, pahlawan desa ingkang cantik jelito. Pahlawan Indonesia, pahlawan bangsa, pahlawan desa. Lah kowe kok singo. Kowe kudu sabar ngomong wong wedok ngene iki kudu sabar. Pancen pahlawan bangsa, pahlawan desa, nyatane apa segon wis ditokno. Pahlawan wanita. Nggih, leres. Cek. Kusuma bangsa saged. Kusuma bangsa. Nggih. Ingkang Tapi delok saged ini seneng ya, Nduk, ya? midhangetaken swantenipun rakyat lan ngleksanakaken menapa kemawon ingkang dipun suwun kalian rakyat warga masyarakatipun. Kaiso masyarakat ki ya masyarakat ora ana kok masyarakat ganti masyarakat ki Nggih. ono kok iso. Nggih. Lek desa ki mboten bulurah, Mbak Elisa. Ya, apa? Kepala desa. Kepala desa. Nggih. Kepala desa. Basa Jawane lho sing apik. Kepala desa. Endas desa. Endas desa. Kepala desa. Endas sekolah. Endas pertunjukan nih padalah. Endas Kepolo. bulumu. Aku lo tanya biang keringan tuh
ini Mbak mau beli kepolo. Oh ini namanya endas Mbak. Itu kepala Endas. ora iso. Endas. Lek ndas-dasku. Tak sodok lho. Yang bener apa? Boh, Apa? Tuntunan ben kepenak ben nonton. Mergo Mas Cahyo ki fokusnya di situ. Tuntunan sing apik iki jajal. dawe Bapak Bupati. Ya. Kita harus mengendorse atau mempublikasikan Ya. Watu Rumpuk. Watu rumpuk. Setidaknya ini memberi contoh bahwasanya awake dhewe iki gawe fragmen tentang Cerita. Watu Rumpuk. Oke. Cerita apa kira-kira? Endos. Iya, endorse tentang Watu Rumpu. Itu ada apa? Hari ini hari apa ki? Harinya ini hari Kamis. Hari apa? Lah yuk Kamis malam Hari Jumat. kemerdekaan. Dalam Hari rangka kemerdekaan. Nah, kemerdekaan. Ini setidaknya kemerdekaan dhisik. Pahlawan. Oh, iya, Pahlawan. oke. Seperti Siap, Ibu. nggih. Lama-lama iki. Monggo. Nggih. Bu Nur. Boleh ke sarip ya, Pahlawan. sarip Nggih. pakai sarip. Ludruk lek ngono. Ludruk, Nggih. sarip, apik. Oke. Sing dadi sarip sinten? Saripe saya. Mboke sarip. Mbak Sarip Elisa. Nggih, company. Company Kluduk. Wah, nggih cocok nggih. Jajal. Tung tak tong ngono nggih, nggih. Aga, yo. Saged nggih. Bersama Ludruk Kluduk CS menggelar cerita Sarip Tambak Oso. Yuk. Anakku sarep kok yo ora teko-teko. Nang endi to lele? Tak goleki kowe ngetan paling ulun, ngalor paling ngidel. Kok ora teko-teko. Sarep, oh sarep. Kok ngidel gundulmu? Ngetan baling ulon. Oke. Ngalor baling ngidul kok. Oke. Ngalor baling ngidel iki. Ngaler paling ngidol. Ngidul. Oke. Ngaler paling ngidol. Oh sarep anakku neng di papan kowe dunung papanmu neng endi tak enteni ana kene. Sarep, oh sarep. Hei, Bu. Aja kakek, Bu. Sarip sing ngomong. Sarep anakku. Iki wong wedok apa to iki jenenge? Kok modele kok iki apa kok iso? Company ning Kose. Ono lho sik kok iso. Melu-melu rene iki yo ngopo kok iso? Aku ya pengen ngene. Lho, iki etok kan mbokne kangen lah. Mangsane. Ngono. Duh, tak bisa. Dadi apa aku? Enak sing Kok penting. dadi apa, Bos? Non, Dadi apa? sampean company Oke. Londo. Diganti kompresor lah. Ora iso Londo karo Abang. Kamu Ayo. Londo. Mbak, aja kaget. Sarip sing teko, Mbak. Sarep anakku. Aku kangen barang sini. Anak tentang bong tang koyo dendang. Tang koyo dendang. Tak gedang-gedang koyo kendang anakku sarep sing bagus dhewe. Kowe sing kok ngene papa. Kadang-kadang kayak kendang teamu kok gowo kentang ngono. Wah, iki malah bleset, Mbak iki. Ya. Kasar. Ya apa, Rip? Oh, pakai busuk. Iya. Surabayaan. Surabayaan. Oke. Rek. Surabayaan. Nggih. Iki nek ludruk ya iter ae kok iso. Ludruk barang iter ae. Mangke mawon Pak, bar limbukan mangke Pak. Nggih, nggih. Wah, acar akeh daginge ndi? Nggih. Mbak, aja kaget. Sarip. Teko Sing neh. teko, Mbak. Teko neh. Loh. Sekong endi wae kon? Kon le sarep sekong endi wae. Loh. Kok piye? Aku lo bingung sih pakai bahasa Sunda. Kon to le sarep sekong endi wae. Sik to. Ya, Aja dikeki tamburine kon ki. aku keri ta. Nggih. Bahasane Kon saka ngendi ta, Lek? Lek toita, dadi ta. Oh, tak. Nah, kok kon Iya, iya. kon aku Ya ya campur susah. jok-jok kan campur jok-jok. Wah, ngono kuwi akhire sengkring-sengkring Gak kepiye ra ngerti. penak. Konta le sarep sekong endi konta le sarep. Ki jane Saiki lambene kudu dibenakne sik kuwi. anu. Pak. Aku ron 100 golekno rondo mendak ae lho. Malah luwes malah. Ora yus kuwi pokoke. Ngene iki. Mbak. Iki mbokmu. Salib dina iki gak iso.
Gak iso apa? Obah apa-apa, Mbok. Ing dina iki Sarip njaluk sabiyantune Simbok. Ya apa Sarip iku ya anake Simbok. Iya pancen bener pancen nyoto kowe kon anak. Saiki rasa ngekon aku malah merinding dhewe aku. Ya, iku iso mbles. Peno ganti peno. Mbles. Peno. Beno. Peno ki Surabaya, kowe dadi peno. Oh, peno anakku le Sarip. Cengkoke ngene. Logate. Ya udah tak apa-apa. Logate ya. Rada dusite, Nduk. Mlengki. Peno apa kon sih? Peno, le Oke, Surabaya peno. Peno. Nah, Ya peno arep kepiye kowe tak pengestoni. Sarip diuber-uber ambek Walanda, Mbok. Oh. Simbok nalika semono nggendong bayine Sarip. Saiki Sarip sawetara ora bisa ngadepi Walanda. Kowe ra iso ngadek. Biar mbok dijamoni. Sing ke Simbok ya. Sing ra iso ngadeg sapa? Cari kowe ra iso ngadek. Lah iki saiki awakmu ngadek. Wah, iki ayu-ayu kupinge kopokeni. Lah apa? Maksudku ra iso ngadepi, ora iso ngadeg. Ngadep. Ya ngadeg ya jajal kok piye? Oh, kon. Aja gak gawe iso. masalah baru. Sing wingi ro rampung gawe masalah anyar neh arepe. Aku iki dagelan serius. Ah, iya. Ora tau yak-yakan. Yo mek kuwi tok pisan kepepet kuwi. Ha iya. Mbak, Ya, beno arep ngadepi Walanda. aku ndak ndelik ndok sentong buri. Kowe ra wedi Yen to? samongso-mongso katokku suwek. Sarip! Lho, Le. Urung. eh? Sarip. Kowe sapa? Walanda, Mbok. Kau, kowe Delik tak delik. Sarip! Londone adoh men to. Hello. Allahu Akbar. Kowe lek ngono iki dudu londo. Yoker kowe iki malan. Ini jane londo apa didik ini tomo? Hello, Mister Mendep. Dem gedel. Je vous présente, je m'appelle the mother of Sarip. Who are you? Yes. Who are you? Fine. Fine, Yes. fine. And- So, what do you do in here? Apa kuwi? Cari londo lah. Mbak, ditakoni bahasa Inggris kira londo. Iya. Bahasa internasional kan Inggris. Iya. Takoni bahasa Inggris. Sing Yes. bener nih kok. Nggih. What are you doing in here? Please, tell to me. And this is order sa. Okay. So, where are you from? Why you in here? What Because are I'm you the searching? best tower. Iki sekongan dito Londone. Iya. What are you searching about? Yes. Yes. Because you are the best series. Yes. You are like a what ghost and like a a Go. goat. You know. Yes. You know I'm- goat? Yes. Goat is bad. Yes. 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 Apa kuwi? Apa kowe golek iso apa? And saya kesini mencari di mana sembunyinya Sarip. Sarip. Yes. Oh, saya tidak kenal itu siapa. Tidak kenal itu Sarip. Karena Sarip tadi saya kejar-kejar, saya lihat masuk di dalam rumah sini ya. Itu Sarip yang mana? Sarip Pajo apa Sarip siapa dulu? Ini nggak ada yang nama Sarip. Boten-boten sing jenenge Sarip teko kene rano. And kamu jangan bohong. Kalau kamu bohong sama saya, Tung tok. De. kamu de, iya. akan saya puju. Aku ora ngapusi. Ora ono sing jenenge Sarip ono kene. Lu mau kono ngalondo. Hei! Nek ra gelem ade pono aku. Tadi saya lihat Sarip masuk dalam rumah sini. Kamu jangan menyembunyikan di mana sembunyinya Sarip. Tenan, aku ora goroh aku. Sarip ora ono ning kene. Sarip lunga ora ono ning kene. Kowe gelem lunga apa ora? Mbak, Loh, kenapa? aja Simbok sing ngadepi Walanda. Sarip sing bakal ngadepi Walanda. Waduh, ya wes kono. Aku tak ndelok ning kentok. Iki jane wedokan opo? Lah mlakune malah kayak blekok. Kene lho. Piye? Penak kene. Walanda,
Hai. Kon wis sugih kendel Bondowani wis domok mlebu ndok gobuke Sarip. Kamu tadi saya kejar-kejar, saya ajak bergabung dengan bangsa saya untuk menjajah bangsa kamu. Sarip gak bakal mundur yen trimo ngadepi Walanda Prain kaya kon. Belanda juga akan tidak mundur untuk menghadapi kamu orang desa. Kasuwen cia. Kayak gini benar. Kaget aku. Sing ndok ngarepmu Sarip gak ngerti kondange Sarip. Tungetan, tungkulon. Sarip tambah usuk. Saleh no ndasmu ndok papan kene. Bakal tak ki bal-balan. Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang ini. As. Jaluk donga pangestu. Tak dongane. Tak timbuli ya le. Bangtung. Jaluk donga pangestumu yo, Mbok. Tak timbuli ya le. Dodok kene. Waduh. Piye? Jaluk donga pangestumu yo, Mbok. Oke, wis rep. Kaya-kaya entuk donga pangestumu. Ya. Kuwi nyapa to iso arepe. Londone arep ngopo Londone? As. Mama, Duwe noni dhek bae. Pah. Lah kok ting sih disembah percontohan watu rumpuk. minta doanya mama. Mamaku modelnya kayak duren montong. Muga-muga Sarip gak ono apa-apa ya. Aja ada-ada saka sandinge. Iya, tak dongake rep. Nggih. Walu to. Pas. Duh. Papakno dadamu. Adep ono Sarip. Ais, Mbok. Ketatap mic, cangkeme ketatap mic. Mosok mangga cipokan. Aja ada ya, Mbak. Iya, tak dongakno. Oh. Oke. Awas. Sari-sari ini lancar kene. Overgam. Salib. Ho, ha, hit. Ha, ho, ha. Wah, diasen. Misuwe londo diasen. Oh. Hoi, ha, hut. Wah, hut, wah. Hoi, ha, hut, ha, hoi, wah. Wah, wah. Loro lho. Jaluk donga pangestumu ya. Sisine geblak, sisine ambung-ambungan. Mesakne londone. Yuk. Hei, ha, ho. Ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ayo. Ha, Kene iki rung apa-apa. Hae. Ora kuwi ben saya geni men saya semangat lho, ben ketok le regeng ngono. Ayo. Out. Iya, out. Slow motion, Bas. Oh, slow motion. Awas. Iya. Wah. Iya, put. Bas. Wah. Wah. Iya. Wah. Iya. Ya. Wah, ho. Ya. Wah. Wah. Lato-latone kena. Wah.
Londone ning ndi arepe? Wah. Ya. Oh. Oh, Bapak. Oh, sek. Sekop. Mbak. Anakku. Oh, Slow. aku mati, Mbak. Ora ana. Aja. Kaya CS duwe. Sarip urung mati. Kita enek sing urung mati iki. Dene dasar. Anakku. Sarip anakku. Sarip kon gak iso mati kon. Kon gak iso mati yen si mbok isih urip kaya ngene. Tak langkai awakmu Sarip, ben telu kowe bakalan urip meneh Sarip. Gini ya. Hap. Aku sama nek nibani kenean barang. Weh, tutah. Hei, mau tuh. Ojo kon maju siji, maju bareng aku kamu. Oh, Anakku. Mbak. Cik, Mbak. Cik. Dasmu. Sarip kena kap. Ini rada rong jam ya. Anakku Sarip. Tak langkai kon. Ben telu. Kon bakal urip meneh. Mbak, Wes. kaya mak teratap. Apa ana gogrokan? Kaya roh Scooby-Doo. Ayo. Napa kaya rep? Nah ya ngono. Bos. Nyapa to? Apa? Izin. Apa? Izin dapuan. Jedapan dadi apa? Sarip. Nggih. Kono londo. Nggih. Manut monggo. Nggih. Kula pengen roh tanduran manggis. Woi, dah. Hei, Sarip mati kamu dengan pusaka kok. Ayo. Wah, bunuh diri. Padune ben dilangkai mboke bunuh diri. Mbok. Golek nglangkai rada dur ya, Mbok. Oh, Sarip sudah meninggal. Iya, Kamu siapa? saya adiknya Sarip. Oh, kamu adiknya Sarip. Iya, adiknya. Lek adire entuk nglangkai lho. Cantik sekali. Terima kasih. Oh, Kamu suka sama orang cantik kayak gini? saya cinta sama kamu. Boleh kita berdua? Kamu sangat cantik sekali. Ganti cerita. Dan kamu nanti bisa saya bawa. Oh, saya suka. Kita bisa pergi ke luar negeri ya. Ke Ini Balondo. Sarip sudah meninggal. Iya, biar saja. Biar dirangkai. Biar saja. Ya. Oke. Ibu pengen langkai. Lakam. Saripe kok wis urip. Ayo. Langkam. Wes to manuto. Mbok. Ya, Pak. Aduh. Piye? Iki mau apa iki mau? Loh, ini adiknya. Adiknya. Iki mboknya Sarip. Aduh. Loh. lah Napa? nyapa? Gidik-gidik. Bareng sing kuwi nglangkai ya. Piye? Kok ketes ah. Maksud sampe.
Dah apa-apa nek apes ora. Yo Pak De. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Wah niki saka diuncalke amit. Nggih. Masyaallah. Nggih, kalian Kula sing nembake matur. menika Siap, kancane nggih. Limbo wonten De. kondutan lali janjine. Siap, Pak nggih. Mayo, Cek, Pak. rakyat Klaten. Nggih. Sesuk diubah. Amblire mason tok. Lah yo adem kaya ngene nggih mason yo pas to ora. Lah kuwi ra tak gawe lah kok remason tok. Kualat ya karo Pak De. Kata Isan, ya. Ayo. Kualat karo Mbok Sarip.